Cobi. Cina lupa plang plang kan istimewa juga banget mas, istimewa. Kulo niki arpo piye-piye mas, kesel, arpo capek, arpo lungguh. Neng nek panjenengan berdua wis kelihatan energik dan ceria. Saya ikut terbawa mas. Wah, dan saya mengondisikan dengan situasional yang seperti ini karena ini ndereke teng panggung panjenengan. Terima kasih. Wah, mas kutuk tembangane ya hebat. Wah, tenan rasane. Blong blong blong. Untung Mas Eko ra mireng. Apa? Ora mireng no kaget no. Delok sithik iki. Mboten lakono kontrole Mas. Mas Eko ditimbali kalian Pak Joko Setiawan. Siap. Ibu Titi. Sinten iki kasihani. Alhamdulillah dalu menika pas wonten ing adicara Limbukan. Nggih. Dipun paringi toya barokah. Amin. Mula nggih niki nyuwun kawigatosanipun para-para pamirsa, piyayi-piyayi ingkang mirsani, monggo pados papan panggenan ingkang saged kagem nyup. Wonten ing papan panggenan ingkang sampun dipun cawisaken Bapak Joko. Iki udan to? Lah panjenengan kendel sawetawis to. Niko, mulane niki wau dianu no digunakke cara. Heh Mas Nutuk no sing biasane tukang tukang nyisene udan. Lah diatur yo Mas Nutuk. Anu nyun pangapunten keluargane Pak Joko. Nggih. Bu Titik. Nyun uyah, Bu. Iya. Uyah. Mbok goleke syarat apa? Nggih, uyah. Uyah. Nggih. Uyah tok liyane apa? Kalih tahu. Aku jenenge kowe njaluk sak lawuhe nek kuwi kok iso. Mula alhamdulillah Pak Joko ngenggaken Kang Putra kekalih ingkang dipun lenggahaken wonten ing damparing keprabon tumuju wonten ing samudraning bebrayan. Inggih menika penyanyipun Mbak Ning Tias, Mbak Vivi. Kalian Mas Wian Subakti. Wian Mas. Mas Wianto nggih. Wian Wianto ki Wian. Panggilannya Vivi karo Wian. Mbak Vivi kali Mas Wian. Lah mula niki dalu dipun rejak-rejake, dipun seneng-senengke. Insya Allah ridho saking Gusti Allah lumeber Bapak Joko lan Bu Titik. Amin. Ing samangke temanten kekalipun pinanggih kabagyan kamulyan katentreman. Amin. Niku sing diperlokke Mas. Arpo dhuwur derajate sugih bondo dunyane, sing penting kudu iso bahagia sejahtera sehat jiwaraga panjang umur. Niku ingkang dipun jangka pemilih menika dalemipun Pak Joko, Pak. Pak Joko menika sampun ngrantu-ngrantu wiwit 3 taun kepungkur. Nggih. Ndhapke putra lan putrine nimbali jenengan kalih kula. Heeh. Mergo wis nyawiji. Mboten nggih. Biyen ki Pak Joko ki asmane nyapa kok nimbali Pak Eko karo sampean karo aku. Sebab mergo jenenge asmane Pak Joko iki wis sesuai karo sampean karo aku karo Pak Eko. Kok ngoten? Joko ki Jogjo ki Jog iki karo Jog Lunuk Koki Eko. Waduh. Dadi duwe gawe kudu dalange Mas Eko dadi Jog iki karo Jog Lunuk. Mergo asmane Pak Joko. Nah, kula garwane Bu Titik kuwi ya pas. Piye Mas? Titik iki duwite ra setitik. Oh iya. Mergo nyambut gawe ning Malaysia, Pak. Lho kuwi. Pak Joko ki repot-repote ning Malaysia lho, Pak. Malah ki rencanane insyaallah jenengan kalih kula sawise ndapke Mbak Vivi. Vivi. Mas Pian. Mas Pian ki insyaallah awake dhewe niku wonten jagongan kalih Pak Joko. Nggih. Januari 2025, Pak. Oh. Tanggal 26 insyaallah dengan lodang mengki teng Malaysia kalih kula kalih kritik. Tanggapan. Nggih. Menika Pak Joko tengkir kok yen dipunan nyunatne, Pak. Alhamdulillah. Sunatan. Niki ana karo kene padha wae. Padha wong Pak Joko yen ya padha. Pak Joko ki dari tahun 90 ki sing Malaysia. Dadi nang kala yen dipunan. Oh iya iya. Mas Eko mayang awake dhewe sing dagel. Nyunatke nyunatne punan sing Malaysia. Sinten namine? Upin Ipin. Iki. Abemu. Kowe iki kadung tak teni kaya jajak kok. Arepe marem lho Mas aku iki ngene. Wong batine Mas Eko ki ya sekali-sekali ning Malaysia. Lah lek gelem ya kena nglakoni hukuman gantung. Wong angger omong sak penake pun sewu lho Mas. Pripun-pripun. Wong Bu Titik menika piyayinipun grapyak semana. Heeh Mas. Wong mijil saking tratah Ponorogo putune Warok. Weh ngoten nggih. Mungkin Sukorejo kok. Sik niku wau asmane ingkang Rama bapak wau sinten? Pak Joko. Lho Ibu Titik. Oh, Bapak Ibu Titik. Ah nggih, sing saka Ponorogo. Pak
Sinten? Muklis ndak deru. Pak. Sinten? Pak Meslan. Pak Meslan. Menika sik Pak Meslan iki sik turunan warok, Pak. Weh. Kulo tau dolan ning omahe. Pripun-pripun. Wis padha arep bapakku marata ya ngono. Niku jagan kalih kulo to Pak Meslan. Pak Meslan. No. Anu kulo nggih keng kono rogo lemah jong nggih. Tak tekoni to. Anu sing sing aja niki sing ngabari Bu Titi. Nggih. Bapak kulo nggih saking Ponorogo. Sukorejo. Sukorejo. Nggih. Pak Meslan. Terus ingkang pundi piantune Bu menika lha saking kulo tekok no. Leres to Pak jenengan saking Ponorogo. Halo Bapak. Lah kok wong Ponorogo sing ngono kae turan laro Pak. Suarane gawedi Pak. Gawedi. Oho. Oho. Lah kok iki ning ngarepe didoni. Entah-entah, leres mas. Wah ngoten. Pak Meslan. Pak Meslan. Warok ini ngomongnya Pak Meslan ini gede. Lalu ini kalau rauh jam pinten, ya jam telu ini kene aku. Oh iya. Pak Meslan ini? Enggak Meslan, ini kalau. Kali sinten, ya jenengnya ayo karo dulur-dulur. Napa warok ini soalnya gede, iya no. Saat deka ini. Anu ini kalau warok mesti panik kali macan no. Saya ngomong siapa. Masuk tipe macan kok cilik suarane. Mboten. Iya. Mula mugi-mugi Bu Titi kali Pak Joko. Masya Allah ya kagungan kersa kaya ngeten blobonipun Mas. Napa-napa ditokke nika teng meja. Niki wau kula lagek dugi Aqua Limineralu sados kek ing ngarep kula. Heeh. Saking blobone piyayi. Ora pilih-pilih. Niku wau daharan nggih ditokke. Rotine jenenge roti ditata kabeh. Kula ki ora njaluk rawon ya ditungi rawon. Ora njaluk kare ya digekke kare. Iya. Sega, kare, rawon ditokke teng ngarep kula. Ming sayang siji. Apa? Sendoke lali. Dadi me ayo gawe duduh muluk dadi wis kewer-kewer ngono kuwi kok iso. Ngono. Loro bangsaku. Mula niki acarane mantenan. Mantenan, Pak. Insya Allah yang wis diwene berkah saka sing kuasa diwene muduning banyu berarti besok bakal entuk suasana sing anyep sing adem sing adem lho ngoten lho Pak nggih dadi Mas Pian Mas Wian Mas Wian kalian Mbak Vivi ki goleke bapake yen goleke dina kok ya pas apa niku malam minggu weh ya setu wage setu menika songo wage ki papat. Papat. Nggih, leres nggih. Nggih. Setu songo wage papat jumlahe 13. Iki gambare gajah, gajah. Kowe iki sing mbok deloki 1000 mimpi ae kok iso. Songo karo papat jumlahe 13 songkone siji karo telu. Telu dijumlah temu papat. Papat. Papat kuwi tibane ning wong tuwa sak karone lan lumeber putra sak karone. Mula nggone Mas Wiyak, sapa Wiyan? Wiyan, Wiyan. Mas Wiyan karo Mbak Pipi lah omah-omah aja nganti ninggalke telung perkara. Niki lho. Telu ya. Nggih. Nggih. Siji kuwi sembur tutur, loro wasis dapur, telu polah kasur. Wek. Niki lho. Sembur tutur. Sembur tutur, Pipi karo bojone ya kudu bekti. Sing digawani lati kuwi kudu kanggo bekti karo piyai kakung sing ditresnani. Iya. Aja nyanyah-nyunyah, kudu duwe etikan attitude. Iya. Sembur tutur. Ulah dapur. Pasis dapur. Pasis dapur. Wong wedok kudu sregep masak. Kaya bojone kluthuk niki. Weh, ahli masak. Isuk wis digaweke lele penyet. Iya. Lele penyet opo? Cangkemmu. Lah kowe lele penyet apa bojoku tak kon masak lele penyet tak kok lele kobumbang diciduk kayak layah. Terus tak pangan matil cangkemku. Lah ki bojomu ora mbok paringi pengerten. Gak iso aku gak iso masak. Lah mulo wong wedok kudu iso masak. Masak, Pak. Lah kuncine masak kuwi kudu ngerti yen umpama jangan asem kuwi bumbune apa. Asem ki bumbune aja angel-angel mek brambang bawang tok nggodhok banyu brambang bawang diirisi dilebokne. Tambahi apa? Ditambahi sunti lambang sari kayu legi lemak daging colok keras mak cerit ngono. Lah kuwi lho. Kudu ngerti Pak ngono kuwi. Apa Mas Pian kuwi pengen dimasakne rawon. Rawon ya aja sampe lali kluwake. Ben ireng. Ben ireng aja lali. Nggih. Pokoke bumbu bawang-bawang lombok aja lali kabeh. Nek kepengin sedep. Tambahi kunci lambang sari kayu kil jalan cocok sari ora cerit. Dadi kabeh kudu ngono ya. Umpama Mas Wian ngersake daharan meneh, Mas. Apa Mas umpama? Oseng-oseng kangkung. Oseng-oseng kangkung ya tetep brambang bawang karo lombok kuwi pokoke angger digongso, dirajangi digongso. Uyah micin aja lali terus tambahi sundi lambang sari kayu kil mas cocok sari ora cerit.
apa-apa kok ngecerita kowe iki. Wis tak diomongi to nol-nol. Mula sing diarani kuwi wasis. Wasis dapur, Pak. Sing terakhir sing penting iki pola kasur. Jelasno. Jelasno. Piye lek pola kasur? Pola kasur. Yen iso, Pak Wiwi, kudu duwe telu gaya. Pola kasur niku nggih. Telu gaya niku napa? Gaya menika gaya bebas. Gaya kupu-kupu. Iya. Karo gaya dada. Loh, kok kaya renang. Eh, iki acarane manten lho, Mas. Tapi yen renang kuwi diterapne dalam hidup berumah tangga, insya Allah keluarga akan harmonis, Pak. Weh, tegese ngeten, Pak. Gaya bebas. Bebas iki tegese ora bebas awake dhewe nglakoni apa-apa, tapi bebas berekspresi. Dadi sebagai wong wedok, aja ngekang wong lanang sing maneka warna. Kuwi ana kebebasan, insya Allah wong lanang yen duwe kebebasan, insya Allah bakal sungkan karo bojone lan keluargane. Oh. Wong lanang iki lek dibebasne malah ngati. Malah ngati-ngati, Pak. Tapi yen mbok gegem, mbok cekel, mbok dem ning omah dhewe. Iku lek mbok cul ne kaya jaran metu kok gedokan. Weh. Kok sampeyan iso omong ngono dasare? Lah iku wis nglakoni. Ngono lho Pak Eko. Iya, iya. Kaya bebas. Kaya jaran metu kok. Kok gedokan. Loh, iki lho keluarga jaran iso omong lho. Jaran nyeletak cengelmu. Iya, iya. Gaya bebas penting, Pak. Terus yang kedua gaya dada. Tegese dada. Kuwi wong wedok karo wong lanang sebagai teman dan kudu njembarke dodone. Wong kudu duwe rasa sabar. Sing lanang ya kudu sabar, wong wedok ya kudu sabar. Mergo prasane wong wedok karo wong lanang wis beda. Mergo sabar ki satukan tekad bareng-bareng. Bareng-bareng. Sok kala ki wong wedok ki nek masalah cilik digedhekne. Ning yen wong lanang masalah gedhe dicilikne. Dadi awake dhewe Mbak Vivi karo Mbak Vian, Mas Vian ki dadi temanten, insyaallah tidak menyatukan persamaan tapi menyatukan perbedaan. Lah kok bojomu barang cilik digedhekke ki? Untuk kuwi iki masalah. Oh, masalah. Maksudnya leh utang kuwi lho, dijak utang cilik ra gelem terus digedhekke. Untuk kuwi masalah. Gaya bebas wis, gaya dada wis, terus akhir gaya punggung. Kupu-kupu. Oh, ya kupu-kupu. Kok gaya gaya punggung. Apa nek ora gaya punggung. Kupu-kupu. Ya. Kupu-kupu. Tegese ku iki saka tembung kurang sithik aja sampe kowe nresnani wong liya kejaba mung bojomu dhewe. Alhamdulillah amin. Iya iya. Uki pusating kebahagiaan adalah keluarga. Ini. Iya. Tegese ngeten Mas Eko. Pripun Mas? Dadi yen iso Vian sebagai presiden rumah tangga kuwi paribasane golek pangupaya jiwa mulih dinggo nguripi keluarga. Mbak Vivi yo harus berapa jenis simbiosis mutualisme saling menguntungkan diuntungkan. Dadi yen duwe-duwe ya kudu bisa nyenengne wong lanang. Piro-piro le maringi ya Mas? Kudu iya lho Mas, kudu sabar lho Mas. Oh iya. Wong wedok kudu sabar, mergo nyambut gene saiki ora kaya zaman biyen. Bojone kluthuk niku biyen ki non sewu lho Mas. Wong ojek iki hasilnya iso dijagakne. Ning saiki kalah karo HP. Ki mboten? Nggih, nggih, nggih. Saiki warung iso dijagakne, ning saiki kalah karo GrabFood. Iya, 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 bener. Kena mboten? Nggih, bener. Toko kelontong saiki yo mbiyen rame, saiki kalah karo mini kampret. Minimarket. Dadi wong wedok aja terlalu mengekang ekonomi seorang laki-laki. Wah, kudu bisa nrimo pira-pirane koyone wong lanang. Loh. Lah bojomu yo pinter golek duit. Loh, bojoku iki non sewu. Aku ora tau mblonjo bojoku. Loh, mergo bojoku wis pinter golek duit. Niki Mas. Bener. Kreatif. Loh, kreatif piye? Dodolan. Ora dodolan. Lah pinter golek. Golek duit iki duit asingane ning lemari konangan. Tak dikene ning sarung ya. Iki jenenge golek duit iki goleki duitmu lho. Tapi non sewu Pak Eko. Pripun? Walaupun saya pelawak, saya tidak bojo kula menika non sewu. Tidak berharap hasil dari saya main ning panggung-panggung ngeten iki. Loh. Iku saestu Pak Eko. Padahal itu adalah iki sing diarani emansipasi persamaan gender. Uang wedok sing bisa berkembang Pak Eko. Loh, berarti bojomu sama mekar gedhi ngono ya? Itu goblok untuk gitu. Berkembang ini lah ya. Berkembang ini secara SDM pemikirannya itu luas. Oh, kreatif, wanita kreatif. Layak, no iso nyolong ketanggone barak. Nyolong gitu ya. Orang jaga ini loh Pak. Dan saya lho kita pamer Pak. Iya. Ambak aku dagelan gini gitu Pak. Bojoku pegawai Pemda. Waduh, PNS berarti. Boten. Apa? Pegawai daerah. Pemda. Loh lah yo, pemerintah daerah. Pemain dangdut. Pemain dangdut ada mbok singkat Pemda barang. Nah, singkatan beri Pemda. Ayo langsung pemain dangdut ngono wae kok iso. Kok Pemda ya. Akhirnya ASN atau PNS. Mereka mari ya. Tak tuturan ini, di mantan ya Pak. Ayo lho. Nah mantan ini kono, ini ngarep itu sing.
Oh, mau tak delok mantene wedok cilik, Pak. Mantene lanang gedhi. Iya, iya. Dhuwur, cilik dhuwur. Iki. Piye Mas Luduk? Cilike wong wedok, biasane lek wong wedok cilik, iki biasane kenyih. Cocok. Wong cilik. Wong buh, jenenge Mbak Pipi iki piyane ya sumpah kok. Wis tenanono. Wong wedok lek cilik mesti kenyih. Iki ketake, ketake lho. Ya. Nurun boe. Masa, butiti ini tar ngono Mas. Kenyeh ki asem ngene. Kenyeh ki ora kudu elek, Pak. Kenyeh ki nuwun sewu. Kenyeh ki sok kala ki seneng omong, enek kanggo temaro disawungi. Tak kowe to omong. Bojoku ya cilik kok ya. Kowe padha nyepelekne bojoku kowe. Tapi kenyeh ora? Kenyeh ora? Iya. Lah enek sing lanang karo mesti om. Lah iya. Urung mesti lek kenyeh ki elek. Dadi lek bojomu sing gedhi kenyeh apa ndak? Meneng, Pak. Tapi gendeng. Meneng tapi gendeng bojone. Gendasmu. Anteng. Iya. Anteng, Pak. Piye, kenyeh piye? Ngene. Kenyeh ki rung mesti lek elek. Tegese kaya bu kenyeh. Kaya bu titik. Tegese kenyeh ki nang sewu. Enek sapa-sapa tetep di sapa? Tetep di sapa tetep diharu-harui. Grapiak ku ya kenyeh lho, Pak. Sok kala ki nang sewu. Dendang tinggal itu. Bu Siti lemu, Pak Joko lak Bu Titi lemu, Pak Joko lak guru. Loh, karena ngimbangi. Gak. Loh, karena memang karakternya fisik ngono kuwi. Gak, duduk kuwi itu. Loh lah ngapa? Kita ngenes Pak Joko ini. Ngenes. Wong piyayine bahagia kok ngenes iki lho. Tegese ngenes iki ngeten lho, Pak. Ngenes mergo Pak Joko iki nyambut gawe ning Malaysia. Delok keluargane bahagia, nyambut ning ngene. Delok. Delok keluargane bahagia. Iki insyaallah tak dongakne muga-muga rezekine bakal lumeber. Oke, ora umum bisa ning omah nyambut gawe iso soal ning omah ora nyambut gawe ning Malaysia. Nyenengke keluarga. Pahlawan lho iki. Pak Joko iki pahlawan lho. Ya. Pahlawan devisa negara. Ya ora? Nggih. Ya. Ngono lho. Ngene, ndi mantan itu tak tuturan. Tuturan iki jal piye-piye. Kowe iso nuturi tenan apa ora? Oke. Ya. Wong kowe nuturi anakmu karo anakmu ditinggal delok babalan kok cok. Saking cilik ra ketok ya. Pi. Ah, Bibi. Nek karo bojomu juga galak-galak. Kowe lek ngantek sampean galak karo bojomu, jaman saiki jaman sing berbahaya. Nggih. Wong wedok lek ngantek galak karo wong lanang akhire mbedal, roh liyane akhirnya terhibur, akhirnya sama ditinggalne. Yen iso sampean kudu tresno karo bojomu. Fi. Bojone arep metu. Fi. Pipi. Kowe iki ndelok sapa sama Cak? Lah wong-wong iki ning kono kok iso. Kudu tresno karo bojomu yen omong kudu kalem-kalem. Bojomu iki paribasane metu gandengen, Nduk. Mulih kok kau nyambut gawe gawe kowe wedang. Turu kemulono. Adus kathok ana. Lah kok ayo weh karo sampean tong imbangi to. Adus iki godhongno banyu. Oh, ben duwe raga sing kepenak. Ben anget ben awake sehat iki. Sik. Sampeyan nek metu karo Garwani jenengan ya sampean gandeng. Tak gandeng, Pak. Iya, Mas. Aku lek ning setia banget berarti. Sing ngomong setia sapa? Klek tak cul ning juga apa-apa, Pak Eko. Bojoku copet. Ya ora kok ngono. Bojone niki iso gandeng terus. Isuk digandeng, awan gandeng, sore gandeng. Lah soalnya nggih ajeng dingge percontohan keharmonisan to, Mas. Weh, ya syukur. Kula ki nyawang Mas kula nu saestu. Kena tak nggih conto. Iki lho. Ngomong ketenalan kowe. Kula jejere adi. Kula yen Mas kula kok ngandan-ngandani manten niku mboten salah. Ora salah, Pak. Wong ki jarkoni ngajari ya iso nglakoni. Kudu lakoni. Alhamdulillah Mas kula pun wonten 17 taun leh omah-omah. 13. Kak 17 to? Sing gedhe-gedhene udan. 13 taun. 13 taun omah-omah alhamdulillah ngentak wemoh. Neneni wemoh. Nggih. Niki angger diseneni bojone ndingkluk, Mas. Weh. Seneni ndingkluk. Mboten lho. Iya. Sebab ndingkluk mboten ngetas, Jan. Mergo sabar. Mboten. Lho. Nginceng duite sing didelik ning kok gegek konangan. Mboten. Wong iki. Oh iya. Wis diomongi manten kuwi sing penting pondasine ati. Ati, Pak. Bener. Pak Eko. Pancatane wong omah-omah ati. Iya. Wong iki wis ana tetembunge bojo. BOJOB itu berawal dari pandangan pertama akhirnya menimbulkan rasa cinta. Iya. Oh,
orang yang kamu cintai jangan sampai kamu sakiti. Apik. C. Jadikan teman hidupmu sampai akhir hayatmu. O. Orang tua, agama maupun negara sama-sama harus merestui dan meridhoi. Oh iya, karena ini terbentuk dari sebuah cinta. Cinta itu adalah ciuman indah namun akan tetap abadi. Aduh, hebat banget. Pinter loh, banget Mas Titik, Mas. Wah, aku pinter nyatane ngapusi sapa-sapa ya kena. Oh no. Yeah, nuturi mantan iki rasane angel-angel. Lah kepiye? Adute Pak Eko. Iki mau wis gunake bojo lan cinta. Saiki sampean apa kuwi? Iki. Wong lek ora ngerti wong Jawa kudu bisa ngerti jawane. Kuwi alasane wong luwe ngene iki biasane. Sak mangkok iki iso kanggo pitutur temanten kekarone. Wah, sik umpamane piye? Kuwi nyawang pentole to kuwi. Matamu arpe gawe sasmita kek dadak. Ora sasmita. Iki pitutur. Pak Joko karo Bu. Sopo jenenge iki? Bu Titik. Bu Titik. Bu Titik. Iki ora rumangsa yen sejatine iki nyugi bakso sing kaya mangkene iki, sejatine iki iso dienggo pitutur karo temanten kekarone. Wah. Dijukuk saka isen-isene. Isen-isene. Contone apa kuwi? Ana mihun. Mihun iki saka tembung miki mikira keluargamu aja mikir wong liya. Ya, tegese ngeten. Zaman saiki nek dimikir wong liya, ndelok kahanan jaba mumet ndase. Ya. Sing dipenting ni apa sing dipenting adalah kepentingan keluarga. Ya. Sing penting keluargane harmonis, paribasan ning jaba enek omongan manik warna aja dirungokne, rungokno lebokno kuping tengen ning tokno kuping kiwa. Difilter kanthi bersih yen kowe ora ana buktine sing kanthi nyata aja kowe iki memutuskan. Ya. Wantenipun mihun. Hun iki saka tembung hun. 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 Ya. Hun itu apa? Miki mikir. Hun. Hun iki saka tembung nyenyuhun. Nyenyuhun. Oh, bahasa Jawa Barat. Nyenyuhun. Nyenyuhun. Iya. Nyenyuhun. Jawa Barat iki. Iya, nyenyuhun. Sip. Yalah. Nyuhun mi. Nyenyuhun. Nyuhun. Iya. Sakala iki kata-kata tulisan iki beda, Pak. Iya. Ejaan lama contohnya Pak Joko iki ejak li yo D gawe J. Matur nuwun ki yo matur nuwun ki yo gawe H. Masuk yo mesine O yo kuwi digawe kate U. Iya toh? Iya toh, Pak? O karo E. Iya toh, Pak? Iya. Ngono lho. Dadi nyenyuhun. Nyenyuhun marang Gusti Kamur Beng Dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala, insyaallah keluargane Bu Titik kalau anak lan mantune dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Mihun. Kuwi mihune, Mas. Terus apa neh, Mas? Wontenipun mihun lajeng sayuranipun ingkang dipun sebut Gobis. Gobis. Go ki dalam bahasa Inggris pergi. Iya. Keluar tegese yen metu ya kudu wong loro, Nduk. Iya. Aja sampe kowe metu bojomu tinggal ning omah. Aja dhewe-dhewe. Harus satu misi, satu visi dalam hidup berumah tangga. Bener. Bis ki yen metu saka omah ucapkan bismillahirrahmanirrahim. Iya. Punya lidah yang basah buat baca Al-Fatihah. Sekali melangkah dari rumah, insyaallah mulih bakal oleh rezeki sing barokah. Nah, ini lho, Pak. Lek ngucapne bismillahirrahmanirrahim. Apane Mas liyane kudu. Wontenipun gobis lajeng kasusul wontenipun sledri. Sledri ki wong wedok aja slenco ing tembung. Loh aja mencela-mencela yen iya yen ora ya ora. Slene niku nggih. Nggih. Iya, dri. Dri ki drijimu gunakno kanthi sing becik. Paribasane apa? Driji digunakne kanthi becik manembah marang Gusti pas atake ketelakhir menika fil alamina innaka hamidum majid manembah marang Gusti kamur beng tumati Gusti Allah Subhanahu wa taala. Edan iki salate kaya ngono ki lho. Ngeten iki kula. Bocah ki anggere nek wis luwe mambu duduh bakso. Apik. Kemane? Wis tak titeni, wis tak api. Ya. Bantretri. Wontenipun sledri mihun gobis. Kasusul wontenipun brambang. Bram niku saka tembung brame-rame. Loh, ya, brame-rame. Bang miku bangga. Dadi kowe iki yen seneng ya kudu brame-rame, yen susah ya kudu dilakoni wong loro. Mergo wis urip bebrayan susah seneng kudu dilakoni wong loro. Ngoten lho, Pak. Wontenipun mihun gobes sledri lan brambang kasusul isen-isenipun pentol. Lah kuwi lho. Pentol. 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 Pen menika penting. Ya. Pentol. Wis jowo sampean. Iki pas gon ending lho iki. Menika penting. Tol. Dalki dutulen
teman-teman lanang duwe toleransi. Oh iya. Toleransi carane saling pengertian. Saling pengertian. Tadi kalau menika toleransi. Terakhir Mas, semua yang ada di sini dicampuri dengan duduh. Duduh ki duduhno. Yen sing lanang ora ngerti ya duduhono, yen sing wedok ora ngerti ya duduhono. Dadi saling memberi pengertian yang soal. Soale matenanya duwe pendapat. Kudu ngerti. Lah nika dipun wadahi sak lebetipun mangkok. Mangki palibasane mangki mang mangki mangku. Sing mbok pangku aja wong liya tetep bojomu dhewe. Loh. Ya. Kok ki mekokok. Kok saya ngeladrah ngono. Mergo mekokok ngerti apa? Ngerti pentol. Wah, wis iki elek kok Mas. Wis kene, anane lak siji. Kudu iso sehidup serumpun sepenanggungan. Ayo. Berarti anane Mas Eko lan aku sampean kuwi kudu adil. Adil lho. Yen kingko anane Mas Eko dahar ya dahar, anane aku maem ya maem, sampean ya maem. Iku sing jane senasib serumpun sepenanggungan. Ning ana undang-undange saka Pak Joko. Apa kuwi? Pokoke anggere iki tibane M, kuwi mangan sik. Ngonten nggih? Nggih. Iki anggar tibane M. Mangan. Kok pentol. Nggih, ngene melu ora? Melu lho. Undang-undang Pak Joko soalnya yo miki tok baksone. Ya iya. Ngono. Tibane M. M mangan. Mangan. Ya. Pun mulai, Pak. Sampun. Oke. Siap. Sah ya. Sah. Tibane M. Mangan. Mangan. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M. Ya mangan. Undang-undangnya ngono lho ya. Ya teko aku ya mangan. Ya. Cocok aku ngene iki jenenge anu Mas, adil, adil. Ini transparan Pak. Transparan. Kejujuran, kekompakan. Ya ampun pentole Pak Joko iso kenyil-kenyil lho. Amono, gimana? A B C D E F G H I J K L M. Mangan. Ya ngono kuwi jenenge transparan. Ya transparan. Iki ora apa-apa tiba M ku sing Wit bo emangan. A B C D E F G H I J K L M. Ayo mangan. Wah, terima kasih Mas. Pah, aku ngene yo cocok ngono. Senasib serumpun sepenanggungan. Piye pentole Pak Joko piye Mas? Gurih kenyel-kenyel. Demangi yo. Aku kok rong M. Lah urung wayahe kok iso. Angger wayahe mesti M. Tapi kita iki wis ape M aku. Jajak, kok kene ya. Amane angger M mangan. Harus M. Ya hitungan. Selamat-selamat iki. Kok sampean? A B C D E F G H I J K L M. Dahar mleh Mas Iko. Nggih, matur suwun. Domong yang ngerti bo M ki mangan. Dadi loro-loro Mas iki. Nggih no, ngoten. Ku nek siji sangklir. Dadi ngene iki jenis. Pasok semuanya wis MP2 awakmu. Nih, ngono lho Pak. Pentolku loro, pentolmu ya loro. Jadi adil. Ngono. Wis sah. Angger M mangan. Ngono. Eh, hitungane. A B C D E F G H I J K L M. Ya ora. Kita ya aku bareng M aku. Selamat. Undangan apa piye? Ini aku ngene. Hitungan. Sing penak anu Mas. Ngene kan jenenge transparan. Nggih. Hitungan Mas Eko ya wis M, aku ya wis M. A B C D E F G H I J K L M. Ah, aku lho mangan lho. Ngono jenenge bagian. Aku wis M iki. Tulung golekno sing bersayap. Nyapa kok iso nggih ngono barang iki? Mangsamu ayo sing nek kono M ndang M. Gak ngono. Lho nek M yo ndang M. Silat mbok muti yo mau. Lah wong kowe iki yo sembrono ae kok iso. Kulo tak ngampil setunggal nggih, Gus. Nggih. Kesasipun Mas. Enak Mas, Pak Jone Mas. Tenanan Pak. Iki jenan gawe ke tembang sih, lah mungkin lah kepenak. Sare-sare waton bekol. Mungkin no. Aku arpe jajal, puri. Ah, kita di CM ini, CMM. Lu, kok iso. Prengat prengut tak dikit opo. Oh,
susah. Mas Pur, nggih. Enten Mas Klutuk karo Mas Titik Pur. Yes, aneh petuk bocah ngene iki pas karo dinone to. Apa? Ya langsung tembangnya pas sesuai dengan harinya. Setu pae, setu wage. Lho nggih no. Oh, ada lagunya Jamal Mirdad to. Apa niku? Malam Minggu, malam yang panjang. Oke, tak ya ayu kopon nih. Wong wis cedak koyo ngene kok. Heh, ngono kuwi. Akan rosne aku. Apa-apa piye? Wah, irung malah gudi men to, Bu. Irung piye kuwi gelungan kok iso mangsamu. Nek ome wis malam Minggu, malam yang panjang kesampaian. Malam yang asik buat pacaran. Terus aku meneh pacar baru-baru kenalan. Mas Luduk langsung impro. Oke, siap-siap. Ya, oke, yuk siap. Tapi ibotok. Ibotok. Malam Minggu, malam yang panjang. Malam yang asik buat pacaran. Pacar baru-baru kenalan. Kenal sepisan neng kandang jaran. Alah, kenal sepisan kini jalan Jenderal Sudirman. Sing lanang kira nggo duwe, engko lek dicalengane jalan Jenderal Sudirman iki bakul e akeh malah nelongso. Loh, lha nek neng kandang jaran? Loh, ora enak apa kok tletong tok. Ya, bergedel Jawa. Singkat kata, singkat cerita. Aku dan dia jatuh cinta. Cinta sedalam, sedalam laut. Laut meluap, katokku ketut. Laut meluap, cintaku hanyut. Aku pasang terus nengkono, katokku ketut. Coba. Jatuh. Jatuh cinta ayo ta. Ayo. Eh? Kowe iki kakean anu, Pak. Iya. Aku ngeling-eling lho. Sindenmu ki sesuk priksakno ki kakean ngombe pil cengoh kita cah. Oh, lha wong dijak omong kok ha he ha he. Jatuh cinta. Ketama to iki. Kowe iki jatuh rene. Kene tak tak. Iya, iya, tak. Jatuh cinta ayo ta. Tahan lama. Jatuh cinta ayo ta. Tahan lama ayo ma. Mati aku ayo ku. Innalillahi wa inna ilaihi. Mati aku kurang bumbung. Nek wong mati mesti ora didongak. Ini lagu ya coy. Kurang bumbu. Iya. Bumbu rindu ayo ndu. Ndu pak ndasmu. Weh nek iki guyon ya guyone ora nyandak sirah lho. Ndu pak cengelmu. Mangsane wong petho bocah ape-ape kok iso. Ndu pak ndokmu. Jajal iku no. Tembangmu sing kepenak jajal ora. Apa? Puri ya. Apa sampean umpamane berdua apa wis aku ndak ngarani. Aku bakal nduduhke iki cinta keharmonisan dalam rumah tangga. Muga-muga Mbak Vivi, Vivi karo Mas Fian ora bakal terpisahkan. Aku teh Mas. Bo tresno iki. Sampeyan kok kene, Nduk. Jangan pasif, Nduk. Dari sini kamu melihat tatapan matanya Mas Klutuk. Terus kamu mendekat. Mendekat? Kamu mendekat pelan jalan, pelan jalan. Kamu melihat terus, pandangi terus. Dipandang, Lalu dipegang mulutnya. Oh begitu. Oh iya. Main lah. Masa ya kaya ngono. Lah ya kuwi nyenengke kok bocah kuwi. Berarti ngono ya. Iya, jajan. Gemes aku. Loh, gemes iki ngono kuwi ora kok nunjukke benci iki enggak? Iya. Tresno iki dudu mung dolanan. Vokalmu ya alon ae to, Jogos. Tresno iki. Ngono rale rale. Tresno iki. Terus Mas Luduk maju pelan. Dudu mung dolanan. Ditatap matanya, tatap wajahnya. Set ceblek pundake,
plek ditarik, plek. Kabeh nah. Mau tangannya cekele. Hamer kok kahanan. Kamu bilang Dek Puri, apakah kamu cinta kepada Dek Puri, Mas Kluduk? Mas Kluduk. Oh, kamu mau gang janggutnya Puri? Bagaimana? Enak sekali Kakang. Itu loh ituku. Layak no kaya. Sing tak jaluk. Terus. Amung kesabaran. Jangan piye nek gagah. Mugi Gusti. Ketok lek romantis Mas. Bare. Iki nek nyanyi ngeten iki. Milo. Sing tak demeni om. Mas titik iki Mas Kluduk iki dalam segala medan bisa. Tembang yo apik, dramane yo apik. Warna vokalnya itu ciri punya khas sendiri. Ciri khas sendiri. Cinta demeni ngono. Nggih, slow rock ngono yo apik banget. Apik. Saya tinggi rock stok yo apik. Kirae sampean saya M. Ngopo to, Mas? Malah cangkruk. Wah. Mong matiku ben aku ra mlayu. Ora bakal mlayu. Dan tanggung jawabku itu palsu. Mas. Pripun? Awakmu public figure kok ora iso menguasai panggung iki piye to? Nek kono ki musike wis boksas. Kamu ya harus langsung bener. Coba mong mengedem hatiku ben aku rayu dan tanggung jawabku itu palsu. Nah ngono koyo nek luar negeri ya lho. Kowe kok dadak marah itu dong kowe. Pomo tak contoni ngene. Awakmu sih mong coba. Mong ngedem hatiku ben aku ra mlayu dan tangguh jawabmu. Sikilmu ki manut to sikilku lho. Kaya ngono malah. Sikilmu manut to sikilku. Lah kok nyisih ki ngopo kok iso? Wah, jan ra iso njuk. Iya diulangi ya. Mengedem hatiku ben aku ra mlayu. Blok kuwi dompo ya blok. Nek mundur aku maju, aku mundur sampean maju ngono lho. Ya Allah sikilmu jane nek opone ta ki jane. Lho. Masyaallah. Lah sikil koyo jahe. Kuwi cantengen to. Cantengen piye? Potra kuwi getih mateng lho wis iso. Mangsane. Odha gelan sikile iso karo gingseng iki kok. Mbok ya diresiki to le, gawe body apa piye ngono. Wong iki wis mulai mancing terus budal. Tatapan oli mbok nggih. Ngono. Ayo. Yo coba Sumawardani. Mancing. Cinta tak terpisahkan ya. Jangan sampai nanti cintanya sama. Mas sampai. Wian sama Mbak Bibi jangan sampai terpisahkan. Sampai nih Mas. Yuk, Dik Puri ini. Aku aja Mas. Hebat. Satu-satu ya Mas. Oke. Okay. Anifatul Azizah. Oke, okay, siap. Ya, jaranan, jaranan, jarane, jaran peci. Jaranan, jaranan, jarane, jaran peci. Selung kang doroke. Loh, sini ini Mas? Anifatul. Oh Anif. Jadi kalau lagi nyeluk tul, tadi tak cukup Anifatul. Burine. Ya, kabeh kuwi kare nama panggilan. Enak tau gue jenengnya Kak Ros. Tiba-tiba jenengnya Rosikin. Rosikin ya, panjang juga beda-beda tau Mas. Iki lah pas tau tembangnya mau apa ki? Jaranan. Jaranan. Iki digolek ke prahmen sing ana jarane. Wah, apa kuwi? Lho iya no, langsung. Apa?
kagak rimang no. Waduh. Sing ono jarane. Loh kepiye wong Jawa pancen kabeh iki ngepaske tatanan to? Fatul roh purung lur. Peranmu. Peranmu ki dadi Kalinyamat bojone Sunan Hadirin. Kudu berubah karo karya Penangsang jur kowe ora gelem mlayu. Sakwise mlayu jur Haryo Penangsang nunggang kuda, numpak jaran, kowe duper karo nantang. Kowe Haryo Penangsang. Aku ora bakal bisa nyawiji marang Jipang Panolan. Kowe terus bablas mlayu. Kowe ora dipek bojone ya Mas, arepe dipek bojone mboten? Mboten, ora temu kok. Oh iya iya. Kocape dendam mergo Sunan Hadirin pateni Haryo Penangsang. Oh iya iya iya. Awakmu dadi anu Mas. Dadi Wijaya. Oh, utuh. Tadi anu wae ya, iki Kalinyamat. Haryo Penangsang. Aku ben cedek karo aku tetep dadi titianku. Apa? Gajaran. Gagak rimang. Tumpaki. Sing penting lak cedek. Jarane jenenge gagak rimang. Gagak rimang. Hebat. Kowe ora tau metu saka kandang. Wis sekali metu wah polamu wis ora karu-karuan kae ngono. Sing penting tanggapan. Saya nek roh jaran wedok. Wah, sing penting tanggapan to. Iya. Ngono to. Pokoke mulai iso nukane pempres. Wong buntel kres. Eh, lah iki karaktere kenes lho, Tul. Dadi judes. Judes ndak mak, ndak nek nuk nak nuk ngono ndak. Iya. Bisa ya, Ndak? Iso. Insyaallah. Iya, bisa. Metu dhisik anu Kalinyamat. Kalinyamat metu. Arep penak. Sing mriki. Kok kono? Kok mereka. Pepawon. Aduh meno. Mas klitik dari sana lho Mas. Sampean yo kok kono. Nah, kabeh kok kono klire. Nah. Yo. Wah, kok mesti nganggung. Iki nyanti tuh arep medon iki. Loh, jare kok kono. Kono niki ning kene lho Mas. Oh ning kene lho. Di sini. Oh di sini. Sono lho. Sono. Sono. Sono depannya Mbak Puji. Oh, lah. Nah. Kalimanyat. Kalinyamat metu dhisik. Oh. Yo. Awakmu iso ngetokne dhisik ra? Hah? Ngetokne sik. Ngetokne apa? Ndak iso. Ngetokne sik rene lho ning panggung. Ndak iso. Loh. Wong kare metu wae kok iso. Metu. Tok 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 tok. Tok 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 tok. Tok tok. Haryo Penangsang. Becak aku ora trimo yen garwaku mbok pateni. Kowe nyapu to, Duk? Kudune. Hei, dapukmu ki jaran. Jaran. Kowe ki dapukmu jaran. Jaran. Kok muat terus nyedeki? Aku malah kulino si Tanjung udah dadi abdine gitu malah. Kowe udah dijaran kok. Sok bagusi lho kok iso. Kowe wis mateni garwaku sing tak tresnani. Nah, Haryo Penangsang ngono lho. Kowe wis mateni garwaku sing tak tresnani Haryo Penangsang. Aku ora sudi yen kon manunggal kalian Jipang Panolan. Aku ora sudi yen kon manunggal kalian Jipang Panolan. Panorang. Panolan. Panorang. Panolan. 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 Aku tetep tresno kalian garwaku sing tak tresnani. Dadi dina kalunggane kiyen kowe kepengin ngajak aku ning Jipang, aku ora bakal budal. Mula kang kaya mangkono Haryo Penangsang. Sekseno. Eko. Omong dhewe ngono. Lah nggih ora rai. Kalem-kalem lho lek marai iki. Lah jenengan iki nuntun iki ya malah ngecek. Nuntun apa iki ndak iso mlaku dituntun. Maksudnya iki. Wah iki ya jowo cekik ngedet ngono iki modele. Biasa lho Pak niki, jane lho nyawang kon dindi to sih. Sama iki nenek wong edet bingung nenek wong mlaku kene ra dambok seneni. Ngono seneni. Sesuk tak gapelin dita sih. Ayo. Ayo ayo balik serius iki. Karo gue tas cangklong rapi ya. Hah? Ya sih ngomong mang. Nge. Kentong kamu mak, mak. Nge. Tuk, tuk. Metu dari sana. Rodok setengah Melayu. Baleni, baleni. Baleni, rodok setengah Melayu. Yo. Tuk, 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 putar. Putar. Haryo Penangsang. Yo, weh panitoning gagah. Oh. Ngono. Kayak mau piye pak?
pai. Oh, lah kowe ya kopoken jan. Lah wong wis dikandani Mas Eko kaya ngono kok kemang piye, Pak? Ya, Sat. Aku ora sudi yen kon manunggal kalian Jipang Panolan. Aku ora sudi yen kon manunggal kalian Jipang Panolan. Mergo kowe wis mateni karo garwaku sing tak tresnani. Mergo kowe wis mateni karo garwaku sing tak tresnani. Luwe becik aku mlayu saka kene, Aryo Penangsang. Luwe becik aku mlayu saka kene. Tutono lakuku Aryo Penangsang. Tamung. Ayo Aryo Penangsang karo jarane piye to? Apa? Dadi jaran. Iya iya. Jeng isini-sini. Ora ora iso. Jaran ki titiane Aryo Penangsang sing angel. Iso iso aku. Golek-golekane. Kulino. Dadi jaran jajal sik. Buntutmu pindah mburi. Tak pindah mburi nek selentik. Ayo jajali. Yo. Nah. Hei. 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 Sopo to kuwi? Hah? Sing kok celuk iso apa? Kae lho tak celuk. Hei. Kiamat. Ojo layu kowe kiamat. Tutup. Kaya juru. Abi, abi, wis jane jaran mote. Wis jaran. Kuwi jarane dicekel kok ngisor ngene lho. Dadi wis jane jaran poceleng. Dadi kaget deh. Oh, jaran kok mencolot iki lho mangsamu. Ya langsung ngono. Oh, sikile gedhe sisih ta. Sik, Pak, sik. Jaranku tak priksane sik, Pak. Sing sitok abi sikile. Lah iki kok koyo ngene. Lah sikile gedhe sisih kok iso. Biyen cilikane ra imunisasi. Gagak rima. Oder dau. Loh. Ora kawuri ya mesti ngono kok. Iso sedangkonan to kuwi iki. Ngono, gagak rima kuwi iki. Nah. Iya. Ing papan kene kali nyamat. Kowe sumbar kaya mangkono. Apa kowe ra ngerteni? Sik Pak, sik sik. Iya. Jaranku ketoke kaken ndelok orkes Palapa gitu. Oh, bae kaya ngono kuwi iso. Iya. Anteng sik, Bos. Gagak rimang. Kepeksa ing dina iki kuwi ndak jak mbujung. Pelayune kali nyamat. Hei, kali nyamat. Ing papan kene aja sesumbar sing ora menake taling aku. Bakal ndak bujung ngendi ora ing papan denomu. Hei, kali nyamat. Ing papan kene kuwi ora ngerti sapa sing mbok adepi kali nyamat. Hei. Aduh. Aduh, kecantol, Pak. As. Out. Ya. Aya. Oh. As. Layu, layu. Out. Awas, oh. Oh. As. Oh. Ayo tututono aku. Ayo Aryo Penangsang. Ayo tututono aku, Aryo Penangsang. Piye? Kowe kondo kon nusul ing papan kene. Kaliamat, aku rasuti manunggal karo sik. Kowe kondo yen ora duwe wedi. Sapa sing mbok adepi ing papan kene? Aryo Penangsang. Aku ora wedi karo awakmu Aryo Penangsang. Karo kowe. Karo kowe. Awakmu kowe yo. Karo kowe Aryo Penangsang. Aku ora sudi yen kon manunggal kali karo Jipang Panolan. Heeh. Ubren aku. Yen pancen kowe kondo mangono. Ndak buktekke kowe kali ya. Ayo. Oh. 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 Hei, kali nyamat. Kowe ora ngerti. Para nayakaning praja ing Pajang. Wis temekane pati, hek. Ayo. Oh, oh.
Oh, piye dijak dadi jaran kok ndak tenang. Kowe wis ra mening blas kok, Bos. Peh, rumangsaku kok jeneng sak penake dhewe. Baksoku iso kena sapu. Loro. Poso jaran ndoke mbok tungkak. Loh, tak pekase ngono lho. Kowe ki angel ram dadi jaran. Iki mau sekilas lho. Nggih. Dadi sekilas, dadi sesuatu saat nek ngene iki. Nah, ngono lho. Ana dapuk antaranmu awakmu wis iso. Iso menjiwai udah paham. Wah, wah, jan luar pas. Sik kok guyu apa to, Mas Duk? Gak piye ku sabuke. Apa sumpah Pak iki guyu ta. Ya apa? Ndok iki dik. Ndok iki dik ta lho iki. Luar Pak Peh. Arepe sambat ya streaming kan. Ayo diaturake tembange tembang terbaru lho Mas. Nggih nggih. Oh Pak Sakti. Oh, sing talang ini anu kuwi. Apa kuwi jenenge? Ombak gede tak seberangi gitu. Oh. Banyu gede tak gedeki. Banyu geni tak cemplungi, Pak. Wis jan. Coba ndok sapa ndok? Nggih. Eh, boyok. Sepeda nadane, Mas? Yo. Yeah.